Ngono kompliti. Ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahmu lak Sentolop to. Sentolo kok Sentolop. Oh Sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi Swara iso goleke tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Mesti. Ugi caksi lover Ponorogo. kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal be. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kuntaji channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Alhamdulillah. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kuntaji channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah, iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa. Iki do tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene sing cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya jan. Wes wingken kula Mau ya iwo apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Oh. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang Ya. Ipa bunga hatiku nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembang ning jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo maklar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki tau kira ora. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De, Adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De?
entuk wae urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sih. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. apike ngendi Apa Pak? enek iki? Oh iso wae wong duit iki dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sih ya. Dikir kok cayong lan koyo jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun minta disumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, bola. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Salamun wong ana wae. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domaem iki jajake pengen dalange pengen iki, Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Oh, betok ora kena maem ta? Ra. Ora. Dadi dalang sing apik iki melu tirakap kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dadi ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Kok aku darai ora rahap, ya tetep tak pangan. Iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tapi aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, dados. Iso awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggole ising tak sayang. Moteng mister anggonku tenggale ora krasa iso awan nganti wengi men liya kang nyawang leyang tak sawang ning cah ning apa jangan tak rindik saka kadewan sarwinote dheweke ngelek tak suwan mbok ajeni podang kuning agawe pikirku kompeng serelirang tak sawang tambah manise ih babunga yen kelakon dadi duweke atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kebrahanan naramanja atiku sana sayang dodoran tak sranani sana bikat kulo Pak Harnoto, Kepala Desa Tenggarong, seberang Sugeng Laras, Pak. Oh, ayo Bis. awan ning omah ora krasan kaluyuran anggole ising tak sayang mobang miter anggonku goleki
Nggih, siap Mbak Tatin. Nggih. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah padahal. Sirah. Terserah. Serah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya terus becik apik Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge mau? Tatin. Tatin titit apa? Titot. Titot. Heeh. Ini memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open no. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng Oh, gamelane. niki